Alhamdulillah ya Allah, paling ya iwak kuwi tenan to, andane ngeyel. Oh, padana. Ora apa-apa lebokne wae. Alhamdulillah apa iki? Alhamdulillah ya Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, bro, bro. Aduh, aduh, gede ini ya Allah. Yo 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 yo. Sebenarnya aku gen menemui syarat sih ini loh pak. Aku gen untuk saya usai gen ayam sih. Alhamdulillah ya Allah, iki opo neh to iwak iya kaya ngene. Oh bro. Lah apa iki nah. Kayak wae kaya ngene kabeh ya, Pak. Kabeh Pak saiki, Pak. Tetok, Bro, ora apa-apa, Bro. Bisa mati pak petik bisa mati pak lebuk ini kabeh pak pernah enak pak iwak rasa-rasa gak tetep aku jadi enak ya pak alhamdulillah ya pak petik rawa pake konten biasa ngomong pak gak apa-apa ya. Sudah bro, cukup sekian dulu. Ikannya semakin lama semakin gede-gede baliknya tapi ya cukup sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.